biasa di dosa projo sama kandang tidak sama sokon. Balik malam surat apa? Lah jalan semangat kita. Kalau ndelok nang kono ijen kebetulan jalan takon pinakon. Oh benar sira takon marang. Ala yo. Aku kaya Raden Panji Semerang pasti siran kok sokon iso. Oh Raden Panji Semerang, aku kan jarane tambur layar kemodi. Panji Semerang aja tanam titik ambul troko. Kok sing ketimbalan kar penting opo Raden Panji? Oh paman tambur layar kemodi. Ada biru topo. Raden Panji Semerang ada nang pesisiran kok Seloko. Sampai keminda asal bak ngontari kanjeng yang lo. Oh beda soal karo kanjeng yang itu. Oh benar paman tambur. Golek isem dia jak apa kene aja ya. Semoga jarang aja mriki gitu. Oh iya. Raden Panji Semerang ada tanah pesisiran Seloko. Sampai keminda arsa kanjengnya. Badhe nuwun izin mlebet salah betul Menteri Boyo mengatakan. Dijajah menungso Raden Panji Semerang. Kanjengnya jangan buat sebenarnya kula beti mawon to kanjengnya. Kok kados menapa? Kok ngerti kodhe nyambung. Oh, dadi kok kanjengnya. Cinono ae Bapak Sore ya. Raden Panji Semerang. Iki ta kanjengnya. Iki kaya dening Bandung iki ya nak yo. Oh, sendika kanjengnya. Tambur layar kemudian.
padha dundi ndara. Lagi ngene. Nggih. Aku wis dine karo Kanjeng ya. Nggih. Ayo padha ndara padha dileboni antri. Monggo ndara. Monggo ndara. Oh nggih. Gudreng laut ngatik. Kuyu sekolah esat jroning dadane Sang Prabu Singaraja. Oh no. Kaman Prabu Singaraja. Anggen kula. Bapak diangkat butuh. Kaget lan semelak. Wancine para kawula butuh dikumpulake. Wonten menapa Kaman Prabu Singaraja? Bapak diangkat butuh. Meninggi Kaman Prabu Singaraja. Senang sirat dosonawi. Cedhak sonap betaki. Cucuku. Iki no jaman konaku. Senang sirat soto aki. Jabane ana Triboyo. Mas guru Sentarojo gobu. Kaman Prabu Singaraja. Apa pati? Yen jaga ing tepes Giriono Triboyo. Boten enten kalangan tunggal punapa. Lan boten enten sing njiwake Kaman Prabu Singaraja. Buat ing pilih. Boten pawon itu negari. Sing wani tumangkah isan kraton Triboyo. Yen ora tak kena undurake, bakal tak dibat-dibat. Gus Bapak diangkat butuh. Nanging ora kepenak. Esat jroning dadane Sang Prabu Singaraja. Saya suwi patang gedung ilmuna mano kerja ternyata sopo rame-rame sopo ayo kita mati.
Busingaraja. Iya. Wantu mangga ing sajroning kraton Tripol. Dia ngerusak tatanan. Ora pamit. Iya. Hei. Apa ditinggal ya? Kalau udah semakin ngelep ya. Leparan ya. Kalau kan nangan yo barang tanah paten jaring. Nonok bawakan bokap. Ya sekilas nonok melokok le. Langat jumet. Sajare iki Kang Mas. Ayo dibala lagi nih. Mas. Siap. Kan dijaluk sapa? Bisa kok ya? Kowe rene. Kan lagi. Oh, balon le. Abene diokek-okek. Pos abene. Nyocok warne. Ya kok ecek-ecek le. Kemudian ya le. Jeneng sapa? Pasukan barang. Itu masa pasukan tuarane. Mersai, Pamer Busai, Merenges ya. Ayo. Kenapa jeneng sapa? Iya sapa? Ditakoni durung semaur balik teko kowe ya. Ya biasa, cagruk kering jalan takon pinakonan. Pancen bener paman. Ya. Kenalake. Ah, Bobo diangkat butuh. bobo diangkat buto. Yo. Kowe sapa? Takon iso. Yo. Biasa. Layar. Layar. Ah, Saka ndi kowe? kabur kanginan. Kabur kangenan. Ah. Kemuyu ya. Kowe iki mlebu ing sajroning wana Tribaya ora pamit. Masa pamit nyang sapa? Aku sing jaga. Ya kudu pamit nyang ira. Pancen bener. Ya mau sing ngono maka pamit. Kalau bilang wana Tribaya kudu pamit. Apa? Nak ngomong yang ira. Iki ndelik foto kana wong matai. Matai panjang ngantuk njaluk kopai. Ya aja kanthi kang ketiku wis Kang. Panjak njaluk kopai. Ya iku sono. Samsul iki kan gawe ayu kae. Monggo mangkono isin biarin. Apa juga nyanget game lho. Kowe ngantuk. Mangkok perle. Terus jaluk kopi. Sapa kan njaluk main ngokok. Saiki kowe matur sing sopan karo Kang Mas Prabu Singaraja. Iki ya buta. Iya. Wis tak kandhani kowe sing sopan. Masa buah nagang kan? Biar pakem. Tanganmu iku. Apa tidak kene kan? Kok terus ketahuan tak mangklang kapok kowe. Iki parah nih kan? Iku jenenge Sutaka. Ya, Sujoko. Ah, Udah kowe iki. Sutaka. ya Sujoko. Ana setire. Ana setire. Di mana ya? Kok wajane opo iki? Kok setire becak kok? Ora ajar. Sini ada buta. Betong lele.
Masa ngelur le. Telecokan. Sini ya buta. Wah, mana jangan kejiang nang lawaken le. Masa jambel le. Biasa kosong lah bang. Sini sapa? Gendeng buta le. Sini sapa? Tolong. Jangan macam kapan kau gue. Ya, pantas bisa ngatos wara-wara ini le. Hei, tangi keras ya. Selamat le. Ojo nyapat le. Kurang ajar. Sakar iki Mas. Iya, Dimas. Arep apa kowe? Kok kasane wedi ya? Yo wis meh wedi bener ya. Iki ora duwe tata krama. Tekan gusa-gusu. Ya hati-hati ngaku Tak mantap. otal mangklang. Kowe Ya aja apa. apa tok? Sapa arek buta. Waduh, Sang Prabu. Kok Sang Prabu ya le? jenengmu sapa? Raya. Layar. Ah, Saka ndi? Kowe Adipaten Wonokromo. Adipaten Wonokromo. ono krama apa kowe iki? Kok ngendi sih sing kile? Kemudian ye, ngeceng-ngeceng yang delik nih sih. Apa delik? Kok kabur kalinan? Kabur kangina. Ah, Kowe tambo maring aku. lah iya. Saklabu Singaraja. Sang Prabu Singaraja. Hah? Sing duwe kuwasa Kraton Wonotribaya. Iya. Kowe rene karo sapa? Tuh le. Sing ndi? Sing kencupi. Encok bareng deh. Apa? Jepang. Ayo aja ana kene. Urip. Selamat. Sudah diceluk. Ya iya. Tapi si cewek le. Suara cewek mau melayu ya kowe. Kang, kau tinggu Semaure belum deh. Jauh, nanti deh. Anjay. Potonganmu iki duwek kencuk iki. Man. Kurang ajar kowe iki. Yai. Kurang Ajar kowe iki. ditekoi ra semaur. Balik ngakak kowe iki. Riko iku kok. Ayo. Jenengmu sapa? Sapa? Ye. Ison. Ya.
Juru kemudi. Juru kemudi. Coba nih gue. Kabur kanginan. Kabur kanginan. Kue sapa? Kan. Aduh kue jajan. Jajan barang. Aduh. Sira sapa? Kenal lagi. Yo. Bupati angkat buto. Bupati angkat buto. Ya. Sing Joko Keraton Monotripol. Kan Joko ini. Berenar bobo. Brede. Ya. Golek rodo buto. Dipadakno apa kowe iki? Oke parang. Hei. Ayo matur karo. Hei. Ono mandi. Kowe goleki rodo. Yo, rodo apa? Buto. Iki rodo. Ya. Kae rembok isun. Kok tuminya iku ah. Kok tuminya? Saleha. Kene. Kok ono bukene ha? Kene. Lonjok apete. Apa ini sing nonjok? Ini ono kerisetan dene. Keris kamburai. Keris. Kerepes apa? Nganggo keremis. Boleh nonjok. Iku mbokmu. Yo. Sapa jenenge? Mbok Sapia. Duduk. Coba. Mbok Iyuk. Sapi yang kaya iki jare mbok Iyuk kan. Yo. Arane kan bilang-bilang kan. Kowe iki potongane kaya lontong. Iya. Kaya lontong aja nih. Masa kaya lontong? Apa? Langun. Lontong. Iya kaya langun. Monggo. Demek gak harus bangunnya gitu. Kowe rene karo sapa? Oh, abi Kakang. Sing ndi? Iku aku capek lho. Ayo aja ono gene. Kang, gantian Kang. Ayo Dimas. Oh wis monggo. Sing hati-hati bapak diangkat butuh. Nggih, Kamat Prabu. Saja iki pemimpine. Meninggi. Tak purbu yo. Monggo aman. Astu jagat manik raja dewaku. Sapa jenengmu Nasakati binakamu? Balik marang Sira Saka. Ditakoni terus sekar balik ditakon. Ya maklum brai lanang kode ijen kepedhot tengah jalan takon pinakon. Bener sing juga sira salah sing aku. Ayo. Kenapa? Aku Sang Prabu Singaraja. Sing duwe kuasa. Salah bete Keraton Monotribaya. Juru tambur layar kemudi. Sing Sang Prabu sing nata alas Tribaya. Heeh. Yo aku kang darani tambur layar kemodi. Juru tambur. Kuwi wani juaga. Salah bete Keraton Monotribaya. Bakal apa tambur? Mangerti ya Sang Prabu. Iya. Aku wani mlebu sajerenge Tribaya kene mau. Aku cuma ngiringake pandaraku iki Sang Prabu. Adalah. Oh. Ya bijene sira Pangeran Ndara. Mapan bener. Aja kene pandaramu. Ya Sang Prabu, sekarang ini sing hati-hati ngadepi pandaraku. Oh iya, aja kene. Ndara, panjenengan badhe dipur wonten sampai akik sampean ngindurake diri. Monggo dipertahanake Ndara, nggih. Siap. Astu jagat manik raja dewaku. Kisah bagus rupane. Sapa jenenge Nasakati binakane? Ditakoni terus marang balik bicara. Oh, melang apa dalan ijen padha ijen kepelu tengah jalan takon pinak. Dadi jeneng sira tabu marang aku. Pancen bener. Aku Sang Prabu Singaraja. Sing duwe kuasa. Monotribaya. Sabaya sapa? Sang Prabu Singaraja takon marang aku. Pancen bener. Ngerti ya? Aku kandhane Raden Panji Semerah Penjiran plus Bapak Sang Prabu Singaraja. Raden Panji Semerah. Oh Sang Prabu. Jeneng sira adoh. Tanah pesisiran pulau Siloku. Sampai tuwindak.
salah boten Raden Wonotrijoyo. Bakalan popo Raden. Sang Prabu sing rada kabeh mengerti. Iya. Raden Panji serah adoh tanah pesisiran Posloko. Sampai temina aksoki bakal nyalon negaramu. Wis kepalan. Oh, jadi batu takir Raden Pancawira. Ayo bali yo. Sang Prabu Singaraja. Iya. Raden Panji serah timbangane balik bangun mati ring tanah lapang ini iki Sang Prabu. Jana sira paraman karo bagusmu Raden. Ora eman arep apa Sang Prabu Singaraja. Jana sira sesi dialu Simasari. Ki ada kopeng mana sati. Tak kaget tak jagur aja. Prabu Singaraja. Kowe nyamuk barang tata sopot kamu. Mi berapa mana jangan putri tak kembali ngabota semacam ini. Ayo maju dulu tanah. Ayo. Bapak diangkat butuh. Meniki kawan Prabu. Ayo konoran. Hebat suwe. Bahkan aja pika. Oh, jangan mundur salah. Kawan orang bahkan mundur. Iya. Raden Pansumer. Ojo mbok baju take. Niat kerbut negaraku Raden Pansumer. Ayo bali yo. Wis tak sabari mangas. Manas kopel gak telat tak sifat pecah kamu.